warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li'ibtigha ila ulumi nafi'ah wa ibtigha imardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah wa'di hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Akhwasul khusus lil mu'alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bentar. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya barang kala kang wis ngendika sapa ta'ala Gusti Allah Ta'ala ling ngendika mimba dima kada yazighu kulu bu fariqim minhum summa taba alaihim innahu bihim raufur rahim. Mimba dima saking sak badane barang kada kang meh-meh iku yazihu meh iku yazihu mutung utawa ya nek sing rada pas semple semple iki maknane contoh to semple ngono ae kok kae sampel apa sing semple pulu bu fariqin pira-pira atine sak kelompok utawa atine sebagian minhum saking wong-wong mukmin. Ae tegese mimba dima saking sak badane barang para bakang cerak kang meh-meh antamila yen ta condong apa kulubu ba'dihim ati-atine sebagiane dheweke kabeh ila ayu fariko maring yen to misah sapa sebagiane dheweke kabeh anabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
fi zalikal ghazwi ing dalem mangkono perang. Klemeh trima muta ngarep bali arep do misah Kanjeng Nabi ya salong eneng sing arep bali eneng sing arep lunga pepak niki li harin krana panas sadidin kang banget tapi walam tarut hale ora sida apa al mailu condong ngani dini saking agama warubama wakonga lan tur kadang tumiba fi qulubi ba'dihim ing dalem pira-pira atine sebagiane dheweke kabeh muhajirin ansor tur kadang tumiba ning atine ana lah nakdiru ngala kitali rumi ning ati iki ngantek ana sing grenengan saka sebagian sing do melu perang ki wah nek iki jan ra kuat tenan aku ngene lho. Atine iki ngantek omong ngono jan ra kuat tenan iki. Ora mampu aku nek kon melu perang nek kahanane ngene iki. Ngelah. Panase pol. Teh jumbo 8.000 enak. ngelah terus otomatis saiki lagi tren teh jumbo 8.000 wa kaifa iku kepiye lana keduwe kita bil ikhlasi kelawan ikhlas minha saking iki kahanan wa tenan sebagian muhajirin sebagian ansor niki meh-meh atine mutung meh-meh arep do bali meh-meh arep do nglungani Kanjeng Nabi nalika dijak perang Tabuk niku sebab ya salah satu faktor kendala berat panase ayo pas ketiga ngelongko panas banget perang berat niki gek sangune ya wis ora ana. Pas-pasan kadang sangu pas-pasan kadang doran duwe. Kewer-kewer kae. Ayo nek panas ngelak ngono ming kewer-kewer mlaku wis sikile diseret. Kaya-kaya iki wis arep trima mulih tenan. Ana sing irit-iritan kae sing mlaku nang mburi dhewe iki tenguk sik ana sing ndodok kae wangun semrepet masalah lah ya karang mangkat ya ora sarapan kok ya urung ana wong buka atau bubur barang rong buka ya dasare ra sangu wong arep mangkat kuwi digerumang karo sing wedok kok sangu ora sangu trimo arep ra sida melu perang kok trimo arep sida atine iki kendho ana sing omong ana lanak diru ngala kita lirum wah aku ora mampu tenan iki nek kon perang ngadepi wong Romawi ora mampu tenan nek model kahanane ngene iki arep iso ikhlas wae piye jal wabote pol grenang-greneng ana sing gemromang ra mingkem-mingkem kae sandinge ya omong wis panas ra ana wedang mah kowe cerewet wae lah nek sing meneng wis ming ngempet iki mas sandinge gemromang Sradong wis wong ya panas kabeh ngrasake
Ra ngombe kabeh ra ngombe. Wong yo kowe omong tetep ngono kuwi, kowe meneng tetep ngono kuwi ning luwih penak nek dirasake meneng. Kowe, aku ngopo? Wong padha le kewer-kewer le. HP gelut wae apa piye? Walah malah. Malah ngejak gelut lah iki sing watak preman nek ngono. Gelut dhewe-dhewe. Ning ya arep gemruh wae tetep mangkat doen ora ana sing bali. Wong tetep mangkat. Ngantek tekan Tabuk tenan. Ya ming kuwi mau nilai ikhlase iki dadi rada abot. Nek kaya jenengan nek limu angkat kudu sikik dhewe. Sikik dhewe tur mruput. Wong nang omah selak akeh gawean to. Wah iki kok selak gedudul gawean repot iki. Ngantek le pamit karo sing wedok wong tak sikik ya kowe nututi wae lho. Mboncengke kowe gemang ngerti to. Ngerti iki kok ya mesti burine sing diboncengke gemromang iki kok ya mangkat sikik. Tapi tetep do mangkat. Rekasane kaya ngapa, paite kaya ngapa tetep do mangkat. Lah gandeng tetep do mangkat, sumataba alaihim. Opae Gusti Allah nampa tobat ing atase dheweke kabeh. Terus ditampa tobate. Kangelan rekoso tapi gelem temandang. Le temandang karena nderek Kanjeng Nabi, le temandang karena didhawuhi Kanjeng Nabi niku ternyata salah satu manfaate Gusti Allah nampa tobat, Gusti Allah ngapura dosa. Dan ini berlaku untuk umum orang ming perang Tabuk tok. Orang ming perang Tabuk tok. Jenengan temandang jumbuh lan sesuai karo dawuh Kanjeng Nabi. Ini dadi penyebab le dosa ki diapura. Ngaji ngeten iki anu tau krungu ngendikane Kanjeng Nabi tolabul ngelmi iki fardhatun. Golek ngelmu iki fardu banget. Terus akhirnya jenengan ndak esuk mangkat lah niki penglebur dosa karena nderek Kanjeng Nabi. Ora dong ora pinter ora paham kae tetep nglebur dosa kok ya berfungsi bape sing marai nglebur dosa ki le menyang tenguk mule. Nek sing ming ndelok YouTube atau Facebook ora menyang kok. Walaupun iki di streaming nek sing ndelok ya ora nglebur dosa ning tambah ngertine. Ya ming tambah ngertine ning ora nglebur dosa wong ora kangelan kok. Iki sing direga iki le kangelan le pahit le rekoso sih kok. Iki le pahit le lha iki lho jenengan krungu to ken mang. Le kangelan le rekoso le pahit. Kuwi sing nglebur dosa. Wong rada teng krekese menyange. Wah, kuwi jan hebat kuwi. Jane awakku ki teng krekes. Sandinge jebul mah omong, aku ki ngetok-ngetok ket wingi. Mah kesaingan. Anu je malah ming bi dipenyak rembuke. Akhirnya sing muni teng krekes ya jawab ya sayo bareng-bareng dilakoni engko sing mati aku apa kowe. Wong jak apa kok ngungkuli akhir jak omong kok ngungkuli. Wong nek omong ki kon gawe lega wong gek wong ki seneng gawe seneng wong ki ngibadah mah mung gawe gonduk. Arep ngangkat wedang karangan wedang iki buka tas. Rak. Kan nggo tas cilik-cilik to iki. Karo ngombe wedang kok buka tas. Jebul paramek. Ngono wae tawa njuk ora. Nek paramek wae tawa.
Bahasan panganan. Nah, pangan dhewe wong ora dipangan wae tetep go mule. Ora tawake. Ketoke ya kirmah. Gek sing dipikir ya mangkat ning kene dadi bejo iki sing dipikirke. Oleh double nang kene mangan kok mulih oleh meneh. Niki ya ming nek ana kok wong ya ming ra ana pangane kok ngrembug. Ae tegese ngafa memaafkan sapa Allahu Allah nganhum saking dheweke kabeh sing do melu perang Tabuk. Maing barang wakonga kang tumiba apa ma fi kulubihim ing dalem pira-pira atine dheweke kabeh min hadzihil khawatiri saking ikilah kekhawatiran wal wasawisi lan waswas an-nafsaniyati sing bangsa nafsu. Lama sobaru tetkalane padha sobar sapa dheweke kabeh wanadamu lan padha getun sapa dheweke kabeh ngala zalika ing atase mangkono-mangkono khawatir lan was-was apa kuwi ngala dalika bolong lahum ning kok ana alipe ilaihim nggih rudune ilaihim ngala zalika ing atase mangkono-mangkono khawatir lan was-was ilaihim maring dheweke kabeh cetha tuntunane genah Allah memaafkan, Allah ngapura marang muhajirin ansor sing nalika kuwi ning jero atine iki kena pengaruh rasa khawatir, kena pengaruh rasa was-was. Sing khawatir was-was ki jedule saka nafsu. Arep gawe kendhu semangate, arep melemahkan apa sing dadi siare Kanjeng Nabi. Ning ternyata terus nafsune kalah. Donge nafsune gawe kendho jebul wong-wongane tetep mangkat. Wong pancen nek nggon sing bangsa apik iki ora sah perang we ati, dudu ati nafsu. Nafsu niku mesti gawe rasa abut, wegah, memeng ki mesti jek. Nafsu iki tenan. Nyatane kaya ibu-ibu, wis kuwi puluhan tahun dadi gaweane jenengan, isah-isah kuwi wis. Kuwi puluhan tahun dadi gaweane jenengan. Iki angger arep lekas ae memenge. Angger arep lekas isah-isah kae memeng. Engko nek lekas mesti diembel-embeli. Lah karo diembel-embeli gemromang kuwi mau. Weteng klothak kae. Wong digathuk-gathukke wis piringe gelase sendoke teng klothak ditambah dhuwurane wah tawon kombang mobal. Anak gerang-gerang ya matane do picek kabeh. Wah wangun kae. Wah mongko tetaunan dadi gaweane kok ya isih ngono wae. Nafsu sing geret jenengan gemromang sing gawe jenengan itu temandang kaya abot kaya kepeksa kae nafsu. Lah kok nafsu gawe ngono bagian asa-asa. Lah karang nek ditandangi iki nek ditandangi jenengan oleh ganjaran, oleh keapian, oleh catatan sing sesuk iso mangundhuh ibarate kaya nyandangi wong wuda 1000 ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li'ibtigha ila ulumi nafi'ah wa ibtigha imardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah.
farrijana wastajib du'ana ya Allah. Akhwasul limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bentar. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya barang kala kang wis ngendika sapa ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Le ngendika mimba dima kada yazighu kulu bu fariqim minhum summa taba alaihim innahu bihim raufur rahim. Mimba dima saking sak badane barang kada kang meh-meh iku yazihu. Meh iku yazihu mutung utawa ya nek sing rada pas semple. Semple iki maknane contoh to, semple ngono wae. Kok kae sampel. Apa sing semple pulu bufariqin pira-pira atine sak kelompok utawa atine sebagian minhum saking wong-wong mukmin. Ae tegese mimba dima saking sak badane barang para kang cerak kang meh-meh antamila yen ta condong apa kulubu ba'dihim ati-atine sebagiane dheweke kabeh ila ayu fariko maring yen to misah sapa sebagiane dheweke kabeh anabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi zalikal ghazwi ing dalem mangkono perang. Klemeh trima mutung ngarep bali arep do misah Kanjeng Nabi ya salong eneng sing arep bali eneng sing arep lunga pepak niki li harin krana panas sadidin kang banget. Tapi walam tarut hale ora sida apa al mailu condong
ngani dini saking agama. Warubama wakonga lan tur kadang tumiba fi qulubi ba'dihim ing dalem pira-pira atine sebagiane dheweke kabeh muhajirin ansor. Tur kadang tumiba ning atine ana lah nakdiru ngalaki tali rumi ning ati iki ngantek ana sing grenengan saka sebagian sing do melu perang ki. Wah nek iki jan ra kuat tenan aku ngene lho, atine iki ngantek omong ngono jan ra kuat tenan iki, ora mampu aku nek kon melu perang nek kahanane ngene iki ngelak panase pol teh jumbo 8.000 enak. ngelak terus otomatis saiki lagi tren teh jumbo 8.000. Wa kaifa iku kepiye lana keduwe kita bil ikhlasi kelawan ikhlas minha saking iki kahanan. Wa tenan sebagian muhajirin sebagian ansor niki meh-meh atine mutung, meh-meh arep do bali, meh-meh arep do nglungani Kanjeng Nabi nalika dijak perang Tabuk niku. Sebab ya salah satu faktor kendala berat panase. Ayo pas ketiga ngelongko panas banget perang berat nih guys, gek sangune ya wis ora ana, pas-pasan kadang sangu pas-pasan kadang doran duwe kewer-kewer kae. Ayo nek panas ngelak ngono ming kewer-kewer mlaku wis sikile diseret. Kaya-kaya iki wis arep trimo mulih tenan. Ana sing irit-iritan kae sing mlaku nang mburi dhewe iki tenguk sik. Ana sing ndodok kae. Wangun kae. Semrepet masalah. Lah ya karang mangkat ya ora sarapan kok ya. Urung ana wong buka atau bubur barang rong buka. Ya dasare ra sangu. Wong arep mangkat kuwi digerumang karo sing wedok kok sangu. Ora sangu. Trimo arep rasida melu perang wis trimo arep sida. Atine iki kendho, atine kendho. Ana sing omong ana lanak diru ngalaki talirum. Wah, aku ora mampu tenan iki nek kon perang ngadepi wong Romawi ora mampu tenan. Nek model kahanane ngene iki arep iso ikhlas wae piye jal. Wabote pol. Grenang-greneng ana sing gemromang ra mingkem-mingkem kae. Sandinge ya omong, wis panas ra ana wedang mah kowe cerewet wae. Lah nek sing meneng wis ming ngempet iki mas sandinge gemromang. Sradong. Wis wong ya panas kabeh ngrasake, ra ngombe kabeh ra ngombe. Wong ya kowe omong tetep ngono kuwi, kowe meneng tetep ngono kuwi ning luwih penak nek dirasake meneng. Kowe, aku ngopo? Wong padha le kewer-kewer le. Tapi gelut wae apa piye? Walah malah. Malah ngejak gelut lah iki sing watak preman nek ngono.
Gelut dhewe-dhewe. Ning ya arep gemruh wae tetep mangkat duweni ora ana sing bali. Wong tetep mangkat. Ngantek tekan Tabuk tenan. Ya ming kuwi mau nilai ikhlase iki dadi rada abot. Nek kaya jenengan nek lemu angkat kudu sikik dhewe. Kusik dhewe tur mruput. Wong nang omah selak akeh gawean to. Wah iki kok selak gedudul gawean repot iki. Ngantek le pamit karo sing wedok wau tak sikik ya kowe nututi wae lho. Mboncengke kowe gemang ngerti to. Ngerti iki kok ya mesti burine sing diboncengke gemromang iki kok ya mangkat sikik. Tapi tetep do mangkat. Rekasane kaya ngapa, paite kaya ngapa tetep do mangkat. Lah gandeng tetep do mangkat, sumataba alaihim. Opae Gusti Allah nampa tobat ing atase dheweke kabeh. Terus ditampa tobate. Kangelan rekoso tapi gelem temandang. Le temandang karena nderek Kanjeng Nabi, le temandang karena didhawuhi Kanjeng Nabi niku ternyata salah satu manfaate Gusti Allah nampa tobat, Gusti Allah ngapura dosa. Dan ini berlaku untuk umum orang ming perang Tabuk tok. Orang ming perang Tabuk tok. Jenengan temandang jumbuh lan sesuai karo dawuh Kanjeng Nabi. Ini dadi penyebab le dosa ki diapura. Ngaji ngeten iki anu tau krungu ngendikane Kanjeng Nabi tolabul ngelmi iki fardhatun. Golek ngelmu iki fardu banget. Terus akhirnya jenengan ndak esuk mangkat lah niki penglebur dosa karena nderek Kanjeng Nabi. Ora dong ora pinter ora paham kae tetep nglebur dosa kok ya berfungsi bape sing marai nglebur dosa ki le menyang tenguk mule. Nek sing ming ndelok YouTube atau Facebook ora menyang kok. Walaupun iki di streaming nek sing ndelok ya ora nglebur dosa ning tambah ngertine. Ya ming tambah ngertine ning ora nglebur dosa wong ora kangelan kok. Iki sing direga iki le kangelan le pahit le rekoso sih kok. Iki le pahit le iki lho jenengan krungu to ken mau. Le kangelan le rekoso le pahit. Kuwi sing nglebur dosa. Ngrada teng krekese menyange. Wah, kuwi jan hebat kuwi. Jane awakku ki teng krekes. Sandinge jebul mah omong, aku ki ngetok-ngetokke wingi. Ya, mah kesaingan. Anu je malah ming bi dibenyak rembuke. Akhirnya sing muni teng krekes ya jawab ya sayo bareng-bareng dilakoni engko sing mati aku pokoke. Wong jak apa kok ngungkuli anggere jak omong kok ngungkuli. Wong nek omong ki kon gawe lega wong gek wong ki seneng gawe seneng wong ki ngibadah mah ming gawe gonduk. Arep ngangkat wedang karangan wedang iki buka tas. Rak. Kan nggo tas cilik-cilik to iki. Karo ngombe wedang kok buka tas. Jebul paramek. Ngono wae tawa njuk ora. Nek paramek wae tawa. Bahasan panganan. Nah, pangan dhewe wong ora dipangan wae tetep go mule. Ora tawake. Ketoke ya kirmah. Gek sing dipikir ya mangkat ning kene dadi bejo iki sing dipikirke. Oleh double nang kene mangan kok mulih oleh meneh. Niki ya ming nek ana kok wong ya ming ra ana pangane kok ngrembug. Ae tegese ngafa, memaafkan.
sapa Allahu Allah nganhum saking dheweke kabeh sing do melu perang Tabuk. Maing barang wakonga kang tumiba apa ma fi kulubihim ing dalem pira-pira atine dheweke kabeh min hadzihil khawatiri saking ikilah kekhawatiran wal wasawisi lan waswas an nafsaniyati sing bangsa nafsu. Lama sobaru tetkalane padha sabar sapa dheweke kabeh wanadamu lan padha getun sapa dheweke kabeh ngala zalika ing atase mangkono-mangkono khawatir lan waswas apa kuwi ngala zalika bolong lahum ning kok ana alipe ilaihim nggih rutune ilaihim ngala zalika ing atase mangkono-mangkono khawatir lan waswas ilaihim maring dheweke kabeh cetha tuntunane genah Allah memaafkan Allah ngapura marang muhajirin ansor sing nalika kuwi ning jero atine iki kena pengaruh rasa khawatir, kena pengaruh rasa waswas. Sing khawatir waswas ki jedule saka nafsu. Arep gawe kendhu semangate, arep melemahkan apa sing dadi siare Kanjeng Nabi. Ning ternyata terus nafsune kalah. Donge nafsune gawe kendho jebul wong-wongane tetep mangkat. Wong pancen nek nggon sing bangsa apik iki ora sah perang we ati, dudu ati nafsu. Nafsu niku mesti gawe rasa abut, wegah, memeng ki mesti sih. Nafsu iki tenan. Nyatane kaya ibu-ibu, wis kuwi puluhan tahun dadi gaweane jenengan. Isah-isah kuwi wis. Kuwi puluhan tahun dadi gaweane jenengan. Ya angger arep lekas ae memenge. Angger arep lekas isah-isah kae memeng. Engko nek lekas mesti diembel-embeli. Lha karo diembel-embeli gemromang kuwi mau. Weteng klothak kae. Wong digathuk-gathukke wis piringe gelase sendoke teng klothak ditambah dhuwurane wah tawon kombang mobal. Anak gerang-gerang ya matane do picek kabeh. Wah wangun kae. Wah mongko tetaunan dadi gaweane kok ya isih ngono wae. Nafsu sing geret jenengan gemromang sing gawe jenengan itu temandang kaya abot kaya kepeksa kae nafsu. Lah kok nafsu gawe ngono bagian asa-asa. Lah karang nek ditandangi iki nek ditandangi jenengan oleh ganjaran, oleh keapian, oleh catatan sing sesuk iso mangundhuh ibarate kaya nyandangi wong wuda 1000 kok ya nukokke gamis 1000 kok. Padha karo nukokke klambi utawa nukokke gamis 1000 gamis klambi 1000 ra wis ra mungkin to kaya jenengan iki arep nukokke wong kok 1000 gamis. Wong nggo dhewe we nyatane rong kober kok. Kuwi mung arep dienggo dhewe. Buka neng onlinean kae alah apik tenan iki gek pingin aku ning kok ya ora ndidit. Ki nek ana nek omong bapakne mesti ming donek-onekke lho. Aku arep nukokke wong 1000. Ha wis golek ganjaran kaya nukokke gamis wong 1000 wae. Isah-isah. Umbah-umbah. Kuwi kaya sing sip ki isah-isah umbah-umbah jajal mangrasake. Isah-isah umbah-umbah nang rasa abot itu sebenarnya nafsu. Karena ganjarane ra umum gedene ning jajal ibu-ibu ke nek menyang selawat, wah bar ngasare wis adus.
Kok enteng, kok semangat. Jajal takono nafsune. Iki kok enteng kok semangat ki apa to? Sementara nek isah-isah mbah-mbah kok abot. Ha iki nek nggo nilai ganjaran, nek nggo nilai derajat jelas. Gede isah-isah, gede umbah-umbah. Oleh ndemumungo. Oleh tenan mumpung lambene isih kena dienggo. Ayo to. Engko nek wis ra kena dienggo ra ndemomong. Iki mumpung isih kena dienggo. Lah ngono kuwi pancen wis anu kok watak kok gawan bayi kok ya. Gawan bayi mula. Lah terus piye nek karo ndemumung ki terus piye lah ya engko terus anu dicoke kok ya. Dicoke ganjarane isa-isa ganjarane umbah-umbah iki dicoke karo dosane le ndemumung kuwi mau. Dadi ana potongan, otomatis ana potongan. Ya dipotong kok ya. Ya ora patek akeh potongane. Makane kuping seseli headset wae ndemumunge ganti. Ndemumunge ganti nyanyi. Karo nggosoki pakaian kae. Oh, karo nyekel headset. Headset Bluetooth dadi handphone disandingke ning tadah las po ning pagere kok ndak tiba to headset Bluetooth sing sitok kae. Bila kamu di sisiku hati terasa sahdu suatu hari tak bertemu hati terasa rindu ku yakin ini semua ngono wis ra krasa wis ora gemromang wis lali kok ya. Ning yo rampung suwe banget. Suwe kok ya lah wong angger galur kae mandeg le gosok. Tenan anu kupinge seselono headset asik wis lah. Wangko nek ora ku ya seseli headset isine ora nyanyi nyetel Anwar Zahid. Nek ora ku ya nyetel dagelan-dagelan sing ditayangke kae, mending guyang-guyu dhewe kae. Dadi ra sida gemromang karena ada keinginan tahu iki isine le do muni iki piye ngono iki ya terus. Akhire guyang-guyu ilang ndemumunge ngono carane penanggulangane. Kanjak nglebur dosa beda nek menyang selawatan kae bar maghrib wah wis meblok. Wis dipupuri nganggo FIFA bagoran. Meblok nyebai wae. Wis ribut mlebu metu. Bar maghrib mlebu metu. Mlinggo telepon. Bisa iki lek teko jam pira? Wah. Oh alah ya Allah. Angel nek ngono kuwi angel. Ning ngerti ya nek menurut Quran sing iso nggetel Allah memaafkan dosa kuwi ternyata beratnya nderek nang Kanjeng Nabi. Nderek. Dadi apa sing dadi dawuhe kuwi tandangi. Apa sing dadi dawuhe? Lah saiki ora temandang dawuh kok ya. Saiki mung melantunkan sholawat, tapi praktek nyatane sing do menyang kae ra tau nandangi dawuh kok. Dawuh Kanjeng Nabi ora dilakoni. Nek ana sing ngene ya temandang jal apa sik manglakoni apa? Ngaji ora ngerti kok. Maksude ngaji ra ngerti niku
jenengan iki gandeng ra tau ngaji, ra ngerti ndi sing dadi dawuhe. Salah satu bukti nyata ya kuwi mau, sing sunat diutamakan, sing wajib ditinggalke. Niki wis nuduhke nek sampean ora ngerti asline. Lha ora ngerti masalahe ra ngaji, mula dadi ora nindakake dawuh. Iki sing paling parah ngono kuwi. Wau dalu ngaji neng Tambak Bayan riki neng Babarsari. Dinyonya Suharti ngetan titik pertigaan waluwor iku niku. Buat terus ngaji ning riku kan ya hadroan Simtudurora ning saka Plaza Kuning ora saka Habib. Ayo padha wae tetep suwe. Padha wae tetep suwe saurunge srokal kula njaluk ngaji dikeki ngaji engko ndak selak bubar ta wis kewengen. Ha kula terangke ngeten iki lho. Wak terangke tentang ngaji ben jenengan kidong gak eling ibadah bener karena memang Kanjeng Nabi ngendika ngomal ngemel ora ngelmu kuwi ra kanggo. Ora kok ngojang ngaji. Ning ngomal ngemel. Contone jenengan ngamal salat ning ora nganggo aturane salat, jebul ora tinampa, ora krasa. Leh kula nyontoke niku. Ndidit akeh donge zakat ra zakat malah umroh. Barang ngeten niku ki jenenge ngomal ngemel. Ya ora kok ngojang ngaji nek ra ngamal, ning sing bener ngomal ngemel ora ngaji ya. 30 menit tak tutup. Wah kula arep medun saka panggunge cendhek kae do diparani wong tuwa-tuwa wong lanang kae. Do dijak salaman, mantep tenan bener jenengan pokoke ning ngene. Ayo do ngerti benan kok ya. Ha niki ora kok sip ning pancen ngaji niku ngeten niku. Ben do ngaji, alhamdulillah iki ngaji. Wis entek jame. Arep nyolatke jenazah kok yo. Kok sareng-sareng nyolatke jenazah. Muga-muga diberkahi Allah, dirindani Allah, istiqomah ning ngaji, istiqomah ning ibadah, keberkahan karahmatan, celengan ngamal soleh pirang-pirang, saged ngeterke panjenengan dadi kawulane Allah sing ahli slamet, ahli suwargane Gusti Allah. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nukokke gamis 1000 kok. Padha karo nukokke klambi utawa nukokke gamis 1000. 1000 gamis klambi 1000 ra wis ra mungkin to kaya jenengan iki. Arep nukokke wong kok 1000 gamis. Wong nggo dhewe nyatane rong kober kok. Kuwi mung arep dienggo dhewe. Buka neng onlinean kae alah apik tenan iki. Gek pingin aku ning kok ya ora ndidit. Ki nek ana nek omong bapakne mesti ming donek-onekke lho. Aku arep nukokke wong 1000. Ha wis golek ganjaran kaya nukokke gamis wong 1000 wae. Isah-isah. Umbah-umbah. Kuwi kok ya sing sip ki isah-isah umbah-umbah jajal mangrasake. Isah-isah umbah-umbah nang rasa abot itu sebenarnya nafsu. Karena ganjarane ra umum gedene ning jajal ibu-ibu ke nek menyang selawat, wo bar ngasar wis adus. Kok enteng, kok semangat. Jajal takono nafsune, iki kok ending kok semangat ki apa to? Sementara nek isah-isah umbah-umbah kok abot. Ha iki nek nggo nilai ganjaran, nek nggo nilai derajat jelas. Gedhe isah-isah, gedhe umbah-umbah. Oleh ndemumungo. Oleh tenan mumpung lambene isih kena dienggo. Ha ya to. Engko nek wis ra kena dienggo ra ndemomong. Mumpung isih kena dienggo. Lah ngono kuwi pancen wis anu kok watak kok gawan bayi kok ya. Gawan bayi mula. Lah terus piye nek karo ndemumung ki terus piye lah ya engko terus anu dicokke kok ya.
Dicoke ganjarane isa-isa, ganjarane umbah-umbah, iki dicoke karo dosane le ndemumung kuwi mau. Dadi ana potongan, otomatis ana potongan. Ya dipotong kok ya. Ya ora patek akeh potongane. Makane kuping seseli headset wae ndemumunge ganti. Ndemumunge ganti nyanyi. Karo nggosoki pakaian kae. Oh, karo nyekel headset. Headset Bluetooth dadi handphone disandingke ning tadah las po ning pagere kok ndak tiba to headset Bluetooth sing sitok kae. Bila kamu di sisiku, hati terasa sahdu. Suatu hari tak bertemu, hati terasa rindu. Ku yakin ini semua ngono wis ra krasa. Wis ora gemromang, wis lali kok ya. Ning yo rampung suwe banget. Suwe kok ya, lah wong angger galur kae mandeg le gosok. Tenan anu kupinge seselono headset, asik wis lah. Wangko nek ora ku ya seseli headset, isine ora nyanyi, nyetel Anwar Zahid. Nek ora ku ya nyetel dagelan-dagelan sing ditayangke kae, mending guyang-guyu dhewe kae. Dadi ra sida gemromang karena ada keinginan tahu iki isine le do muni iki piye ngono iki ya terus. Akhire guyang-guyu ilang ndemumunge ngono carane penanggulangane. Kanjak nglebur dosa beda nek menyang selawatan kae bar maghrib wah wis meblok. Wis dipupuri nganggo FIFA bagoran. Meblok nyebai wae. Wis ribut mlebu metu. Bar maghrib mlebu metu. Linggo telepon. Bisa iki teko jam pira? Wah. Oh alah ya Allah. Angel nek ngono kuwi angel. Ning ngerti ya nek menurut Quran sing iso nggetel Allah memaafkan dosa kuwi ternyata beratnya nderek nang Kanjeng Nabi. Nderek. Dadi apa sing dadi dawuhe kuwi tandangi. Apa sing dadi dawuhe? Lah saiki ora temandang dawuh kok ya. Saiki mung melantunkan sholawat, tapi praktek nyatane sing do menyang kae ra tau nandangi dawuh kok. Dawuh Kanjeng Nabi ora dilakoni. Nek ana sing ya temandang dal apa sik manglakoni apa? Ngaji ora ngerti kok. Maksude ngaji ra ngerti niku jenengan iki gandeng ra tau ngaji, ra ngerti ndi sing dadi dawuhe. Salah satu bukti nyata ya kuwi mau sing sunat diutamakan, sing wajib ditinggalke. Niki wis nuduhke nek sampean ora ngerti asline. Lha ora ngerti masalahe ra ngaji, mula dadi ora nindakake dawuh. Iki sing paling parah ngono kuwi. Wau dalu ngaji neng Tambak Bayan riki neng Babarsari. Dinyonya Suharti ngetan titik pertigaan waluwar iku niku. Buat terus ngaji ning riku kan ya hadroan Simtu Durora ning saka Plaza Kuning ora saka Habib. Ayo padha wae tetep suwe. Padha wae tetep suwe saurunge srokal kula njaluk ngaji dikeki ngaji engko ndak selak bubar ta wis kewengen.
Aku kula terangke ngeten iki lho. Wak terangke tentang ngaji ben jenengan kidong gak eling ibadah bener karena memang Kanjeng Nabi ngendika ngomal ngemel ora ngelmu kuwi ra kanggo. Ora kok ngojang ngaji. Ning ngomal ngemel. Contone jenengan ngamal salat ning ora nganggo aturane salat, jebul ora tinampa, ora krasa. Leh kula nyontoke niku. Didit akeh donge zakat ra zakat malah umroh. Barang ngeten niku ki jenenge ngomal ngemel. Ya ora kok ngojang ngaji nek ra ngamal, ning sing bener ngomal ngemel ora ngaji ya. 30 menit tak tutup. Wah kula arep medun saka panggunge cendhek kae do diparani wong tuwa-tuwa wong lanang kae. Do dijak salaman, mantep tenan bener jenengan pokoke ning ngene. Ayo do ngerti benan kok ya. Ha niki ora kok sip ning pancen ngaji niku ngeten niku. Ben do ngaji, alhamdulillah iki ngaji. Wis entek jame. Arep nyolatke jenazah kok yo. Kok sareng-sareng nyolatke jenazah. Muga-muga diberkahi Allah, diridani Allah, istiqomah ning ngaji, istiqomah ning ibadah, keberkahan karahmatan, celengan ngamal saleh pirang-pirang, saged ngeterke panjenengan dadi kawulane Allah sing ahli slamet, ahli suwargane Gusti Allah. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.